Dumateng para sesepuh, bini sepuh,
Mulyanti saha sak keluarga ingkang tansah bagya mulya dumateng para bapak, para tamu, saha para ibu, kadang muda kakung putri sedaya ingkang sampun nampi penghormatan. Moga kita tansah sesarengan memanjatkan puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene ing dalem menika panjenengan dika sami ingkang sampun kaparingan kanugrahan, kaparingan kenikmatan, kebahagiaan, kesehatan saha panjang umur sehingga ing dalem punika saged sowan rawuh utawi mirsani pagelaran Barungan Marga Utama saha wonten ing dalemipun Bapak Ali Mustaqim Dara Ibu Mulyanti. Selamat sarta salam bojo katur dumateng junjungan kita inggih menika Allah Subhanahu wa taala saha junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satu dari nabi dan rasul ingkang badhe paring pangayoman pitulungan dumateng panjenengan kita sedaya ing bidang dinten akhir utawi wonten ing yaumul qiyamah min Allahumma amin. Pramila keparengi dalu punika kawula ngatur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya pinangka duta saraya utawi mangu jisiban saking keluarga Bapak Ali Mustaqim sak keluarga awit Bapak Ali Mustaqim Dara Ibu Mulyanti pinangka sedherek tiyang sepuh bagi putra krama putra-putra kekalih ingkang paring asma Nakmas Maulana Aditya Pratama kalian adik Ariska Yaki Fauyan, putra-putra kekalih kawastan dongeng tiyang Jawi kala wau Joko Satru utawi puger-puger lawak. Pramila ing dalem menika badhe karuwan badhe dipun puja pasukertanipun. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring kanugrahan, paring keselamatan dumateng putra kekalih anggenipun badhe tetaan enjang-enjang dalu kanthi selamat widodo kalih sedherek sami kala. Budine ing mriki semoga panjenengan paring kedah ketepangan kula menika kawastan tenung kadang kula menika kawastan betul dalu punika ingkang badhe medharaken dongeng utawi cariyos panruwatan. Awak bilih dongeng cariyos panruwatan ing mangke wonten kepiranganipun bab Karta basa Karta wicara tindak tanduk sasudu mbok menawi boten saged ngersepaken wonten ing manah panjenengan bila sami kula sak putra saha sak kanca saking rombongan warga utama nyuwun agunge samudra pangaksami ingkang ageng. Dene kalih punika sampun dumugi wakyane mangsa kala panruwatan badhe kawiwitan inggih menika dongeng ing dalu punika ingkang badhe dipun aturaken kadang kula pedhol wekdal sasana kula semanggaken sampun tatah studi tetes Mas anggenipun nyutarake kakang mudhun rek dalu punika kepasidipun taun tupai jurang langkung tabuh kula dalu punika rek taun punika ingkang gandaran pedhol kathah ingkang sampun dipun aturake kalih beberapa sampun pas. Ajeng kala wonten tetembungan purwa utawi ruwatan. Kalih-kalihipun tembung punika wonten kesutawi wonten kantos. Purwa kala purwa kaitan kala ngedadianipun dadane mawi saka apa? Nggih menika putra-putra kalih menika. Ingkang nomor kalih ruwatan. Loro ruwatan. Kejawi saiki anggane Bapak Ali Mustaqim sak keluarga putra-putra diluwat mangke dados putra ingkang saleh amin. Iki keparingan kula iki badhe medhanake duwe-duwe budi wonten putra kalih kok diwestani nanda serta uger-uger utawi Joko Satru. Kakak cepet kepiye to? Dina iki ayo bebarengan ini pun pasar Gusti Allah Subhanahu wa taala apa sing dikarepake Bapak Ali Mustaqim iki dikabul selamat putra-putra sing diwas sing diarani uger-ugeran beniki dijabarake bisa luka kansa kala rasa coba dijabarake dongenge lan kepiye ceritane to dadi bocah saleh sing saleh
semono kakang terbaik zaman semono jangan sawang-awang ngono sekarang kok ini iki sawang zaman biyen. Zaman biyen kae Alasero Gubernur Mayor Tanah Pulo Jawa Kidul kulon kae arane ana Alasero. Nek salah sawijine semono kae sing diarani Bathara kae asal maune wong anake menungso. dadi ora nek menungso terus anake sapa to Semono kan sing Bathara belas sayu to kae iki sapa. oh ngono Bengkai Gunung Sandil kae judule karo gajah putih mata putih goleki wong tuane ing kono kedelaran berarti ketemu karo Begawan Agni. oh ketemu Begawan Agni sawise ketemu kepiye to Gajah putih mata putih takon karo Begawan Agni kaya nek kula niku anake sinten rae kandungan bapak sinten sira. Begawan Agni kaya langsung nek kowe semono kae yer ora anake menungso. Bengkai Gunung Sandil kae judule kowe kuwi kula cetha nek kowe iki titi saka Gunung Sandil. oh dadi kaya ngono Ayo ngono bro. Pati iki dipasrah karo Begawan Agni kaya sawise kaya ngono. Gajah putih matang putih dileh dikene. oh diganti asma Nek dina iki kowe kepengin tak dakku putraku dhewe ya. Nek jenengmu aja karo jeneng gajah putih matang putih. Sing kowe gedhe gajah putih tak dengake gajah satu bondo. oh dene jelas Sing kowe matang putih kundung ke gambar ora abang ngene putih-putih wujudku kaya dene sila. Dina iki kowe tak jenengake Gembong Amijo. Gembong Amijo bakal maratake kita bener parane kasuwan bakal ketemu sing besutan. Ing kono nggih Gembong Amijo bakal ketemu karo menungso utawa pawongan sing besutan. Nggih, nek mekaten kula batin beda. Mati tanpa sultan dapat lagi padi ketemu karo sawise ketemu karo Borondo dadak apa to kono matur. Karo matur Borondo. Lho kok wis manoh nek aku Borondo sampe tos jenengan iki kok Borondo Bapak sampe Menawi pendengar dari tempat ini ditepakake, Gembong kaki jauh sampe Gunung Sandil. Upara wonten saking Borondo. Ing dapat itu 10 kula badhe kita utahe kepengin bebarengan kali ini. Lho. Kaget kok. Watakmu kaya ngono rupane gedhelani kok kepengin awak. Ya aja wis dadi atapem karo kami. Tak turuti bakale ning ya kuwi jelase aku duwe payun kowe. Payunku ora apa. Putraku gak malah sasaka wae lagi kanggo kabeh aku iki. Urine Sang Prabu Jaya Jaya Mati. Bila kowe tak ngaturake nglamat ora awala ning negeri. Nggih, kula kasangka. Awalane diaturake di Kami Jaya yo. Diaturake ning negeri motoran lawan di strategi. Kami budang kesane Borondo dalaman gapyak diri kudu atau bojo sinten pati. Aku sampai tekan dhewe iki motoran itu karo Sang Prabu Jaya Jaya. oh bisa ketemu Bias kabane para prajurit karo Adrobaya. Lagi pisuwanan ora iki diri motoran. Padha kuat ben rupane Gembong Amijo sing gedhe kaya ngono. Padha kepelayu ponten-ponten bubar mawon saka ing pasuwakan diri motoran. Ngono Sang Prabu Jaya dimenakoni karo Gembong Amijo. Disana. Nek kowe sudah kendel bodohan wani wiyas kabane para prajurit sing lagi pisuwanan. Jenengmu sapa lan aku gawe apa? Nggih. Wae wae menapa siwun iki dipun tepangake. Gembong Amijo dados serayane Borondo saking ing dadapan Nusapur badhe ngaturake Nawara. Nawara niku sampe ditampa surasane Nawara iki. kepiye surasane Damarwa Sasongko putrane Borondo saka ing dadapan kepeng kayunake putri Desa. Nek ora surat pelamar. Yo. Gembong Amijo yo. Nek pancen koyo ngono kan dadi karepe Borondo Bapak Sundara kepeng kayunake putri yo. Aku teges
wong tua ning kono tegese podo ora masuk. Wajib podo wajib kadang ora wajib kelakon. Tak undange putri Deskaten. Sing kelakon. Deskaten dunya. Iya, sampai sing diundang to. Enten apa ora suarane cilik ngerti wayu iki gak jakan semono kae. Iki ana pengawas Sriwijaya yo dina kang jos ngaturake Allah Sriwijaya. Dina iki kok sampun dheweke dadi wong kang ngono zaman ora ya karo ngaturake Allah. Surasane dalam rasa sapa kang bodo dapat arep lagi. Dina iki nek kudu bodo nek ora kudu bodo. Iki kok kang jos ngaturake Allah. Kapten matur ya to petani matur sampun sumpah prasane pegalih kula ramane iki kok atos ing becak rokok terus sampun sumpah kelamat ing bidang itu nek dosa kok dihukum dene kula kok kagungan payu payu kula terus pasti ke rojo bodo kakak Oh, dan yang ikut bagus deh kok sinasor kok yang ikut awal lebih sinasor ikut melarat cepat-cepat kumpang menari ikan sakit yang wakil yang kembali lukas kebaran ikan terus kali betul kali tetap sampai ke dari Mesir suanake tinggi romo kami bukan hari dulu uji kaki kapur kiwon kali tekan naik untuk sakit pulau untuk sakit apa sinasor suke sinasor ragu ayo deskan kecil suara deskan kecil payu itu kami sakit apa kalau dilakon tapi budal kesana Prabu Jaya itu berkabyak bukan bunuh berdiri membuat aku ini gulai pertemuan berkait dulu suwe bukan nasi toko dengan keputuk karung sampai saya ketemu dong ini TK pasti tak toko sedikit betul kalau tapi sama berpikir sadangannya kalau ini kulitnya ini kilungnya betul awas ada lagi jauh sana dan kita betul kalau tapi orang kalian itu pawangan sampai sopo ke sana saadamu beli semua berai kok rupanya dibilani kafe gue jelum sopo ada mungkin jadi sopo ya dan apa ini ditemukan itu kan jujur seraya nih orang yang di putaran sang Prabu Jaya boleh kue ada ketemu ini dan ketemu orang ini dilagi kue belakang lah ini numpak oleh kelas suara kita di putaran itu kan cuy mau cukup lancarkan dari pangankan aku lagi sobat kolor lagi salah kalau sang Prabu Jaya soke ke alam pasukan akhirat kok ngapal karo nek kowe dulur kita kowe kabeh nyokok kanggo tumbal nek kene motoran utangane diusahakan kanggo awan awan ugo kowe kanggo kapuro kowe ora tekan berbasai cantik diri-dirian cantik dirai mulai apa dibikin sosok awak pikiran kowe aku ora gelem aku nek kowe tak tahu perang batah rampungan ini nanti aku dulu ngabuka dibayar oleh kamu alhamdulillah betul semua udah berbersih airnya semua kayak dibiar kalau cacai apa kabeh biar dan terus cacai jadi betul telur cacai kayak sisir bikot dari itu masih nomor loro lagi harusnya ramai semua sing kabeh terus oh bisa kok sisi kirim di mana lebih putih, mulai kayak mana kirim saya sampai kasih lebih kafe perlu muda ya dia juga sehingga perlu lanjut semua ini perlu masalah sih dapat sekolah dari taman itu sekolah dan sekolah sehingga lu buka satu bisa salah satu jadi kewan sih kok kamu tahu waktu budak sih tahu aku bukan satu katakan dorongan berdiri tinggi dari di taman itu sekolah bisa cerdas ya mati orang cerdas ya orang yang jadi motor kalau pada taman itu sokong kamu cacai saat ada di kami juga
sing dikandel kowe kesusul yo kepenak apa dhewe wong ora iso tak kira musuh kaya bakal aku mati dina iki nek kowe dadi ada pas rabuk aku ilang ana juga dhewe kabeh dieling-eling mulai dina iki nganti akhir bulan ora tak dengane dhewe kabeh yo nek tak tambah sesirik Raden Toro kami joyo dhewe jeneng asma perkara kok dhewe yo belum kan perkara kok belum dikatakan dhewe payu dhewe panyuwun lan bobono rena bunyi-bunyi no sugane darane pakane perkara sadane iki ora yo dijaluk kae iki sing bapak wak ndo malah membayani banget aku belan aku oh ngono ning semono kae Lagat abot kaya apa payune bakal dilaksanakan ning jatuh diangkat oh kaya ngono ya gitu kan perkara kok berapa itu saya jenengake perkara berapa itu aku kowe manut kawan ning dina iki nek pancen payune kaya ngono bakal tak paringi rumah saya tak bagi rong perangan oh dibagi rong perangan sisa perangan itu sing sak perang 5 oh lah 5 karo 7 manggon ning opo sing 7 dunya ana dina sing 5 dunya ana ing pasaran oh dadi kaya ngono to tunjuk sarae iki kesane ditentu nang gangsal mula besok kakane ngene takon dadi rejane zaman anak itu buat tapi bahwa juga ini ya iki sebab nek saiki ngono ya oke pertama kali dak gununge siji ngati ke lekane lolas nek semanate perlu kali tempat dulu iso ngasah urung iso jelasno sebab kita dulu mati pertolongan sing aku perlu ayo kaya ngono bakal aku lagi jawab kan saiki lagi saiki sebab tidak diwajib sing aku duwe ketegeran utawa duwe awak karo padane sing durung kuat ora ada setoro katae durung ana tandane apa iso masih sing wis diluwat tonton dengan ketegeran iki nek balat gayu wong ada setoro omahe pojok kapan sampai lagi kan kuning salah satu baik siker karo benang untuk kae tandane Leno tu jono tahun ni jono. Nek nganti orang lain sing utawa mata ke bayo berani mau karo itu. Nek nek buat saya sing kaya ngono ngerasa aku lantas ngono karo kowe kelingan saka Mesir kelingan perkara ada nek projek gater koyo iki ana tamu swan ana rompokmu lho kowe karo aku durung tepang durung ngerti sapa sejatine saka ngendi papat dununge lan duwe kekarepan apa lah perlu bisa kowe kalau aku ngerti luwih apik ditekoni lho nah ditekoni sing jelas ini biasa ya hari ini dalam kuliah
insyaallah Pak sedaya kapan kados napa nek panjenengan upami boten kula tapi cukup ronen ayo wong sami tiyang menika kedah lho nggih nek kados ngaten sampe mantep mantep saking dalem tujuan dalem betul saking tukang ati ingkang putra kalih saking dados putra nek katen putra kalih menika dados saking kula boten sakate fungsional ing Allah saking kula dados menika kalih saking Mangke rampungipun watan panjenengan watuni rawuh dari kula malih wonten ing kerep pakone datang. Pedak sanika menawi dalem wonten sing wonten pakanyan kula aturi mundur sanika. Nggih, dipun-dipun assalamualaikum. Kowe nampa Ya. apa sing dadi kekarepane Bapak Amin Mustaqim sawise kok tampa ya toh Iya. ate dhewe karo aku iki mangku jejebahan mangku pakaryan lah mulo karo aku bisa melehake marang sekolah-sekolah sing arep gawe marang keluargane Bapak Amin Mustaqim ayo bebarengan kowe lan aku gawe jeneng samaran Lampun-lampun nyamur laku nyamur juga rene kowe jenengmu penuh gawe jeneng samaran kaki lagi aku kakek gaya. iya aku rene temu gawe jeneng samaran nini lagi sing gawe jeneng samaran aja mung kowe karo aku kaki lagi Dune putramu loro lanang-lanang iki disamarake disamarake bisa. lah rene iki nak Mas Maulana Aditya Pratama dhewe jeneng samaran Joko Jago sing adike adik Ariska Yati Fauyan ya dhewe jeneng samaran Kaki Jago Joko Jagur karo Kaki Jagur iki sejatine duwe sedulur tuwa. Lima wujud kang aran Supya Amarah Mainalan Ngaloa. Ayo kowe lan aku kudu bisa nekake sedulure tuwa Joko Jagur karo Kaki Jagur supaya diwene ngerti yen sedulurna ki lagi nandhang sengkala. Mula ayo padha nyuwun marang kersane Gusti Allah Taala kang supaya kowe bisa nekake lan mujudake sedulure tuwa papat cacahe. Iya, kaya ngono. Yen ono kita sari doa sepengaruh terakhir atau berpaling. Bismillahirrahmanirrahim. Sedekap sebelum mandeng butuh doanya Bapak dosa. Napas betul kacau di tengah bapak itu tadi dua mobil Joko belakang kaki belakang apa masuk ya punya betul kok ya lo.
Karo kaki jeragur diiringi lelagon ojo dipreroki beritanya apa yang dimarahi ibunya ya iya dan nek kowe karo aku nyamen ora usah dimarahi kowe iki ngerti lah iki nek sedulure wis padha bapak ada ning bapak kene kaki ya coba ditakoni monggo nek wis cetha kok dikasih makaryan lah dikasih pegawaian coba ayo diperai ditakoni itu kok dikasih makaryan dikasih pegawaian pasti sebelumnya itu coba baru kaki jeragur rumahnya kemana rumahnya ini itu kedua bapak dia dari kajiban buka simpan ya kayak ini deng tak takoni kok menjadi soal ya nama apa sudah lagi rumahnya kasih sobat di mana luwe apik malam munibir bareng kok jarang di lokal jatah akhirnya ada kata dari kalau rupanya orang bosok kok seneni nah itu aja ditekoni apa sudah rumahnya kita terkalori kebesaran dari makan yang tak orang tak bisa dalam sinadar seperti tidak aku kui kafe kui takoni kaki lagi ya jawab kaki gitu nah yoyonya orang-orang satu-satu adalah satu orang lepas ini bila malam supaya ilang tak bisa mengikut rumah sampai di anak itu kalau kaki tidak perlu orang ini aku ini itu aku dalam bukit hanya ada di tempat di pawongan sebelum ada aku mau di hari ini ayo aku naik lewat beliau yang ukuran ya ibu ini ibu lakunya dia kakek satu sari rawon itu lelai penyakit kaya tanpa uang ya wes kabeh malam percayaan kowe ada ini zamane kowe rumasan di sebelah kan gambaran dokter satu kaki terlalu kaya terus juga ada bukan ada sudah ukir bisa satu bisa kuasa jabat gitu ya nyerah Korea lagi sebabnya sebelum itu yang dicoba sampai penanggal aku dimati dosa balik dimati dan tidak ada masjid ada sudah bisa nenukar kalis itu boleh orang itu dulu kami di rumah jangan coba coba tapi kalau begitu kalau nek ada orang pokok saja mengenai pokok sekarang berbuka apa cekok nek rawani kok kayak orang dikandani sekiri-kiri gak kira-kira kalau tidak itu lagi suet tak kalau buka jangan olah pokok apa ini dimana ayo pokok tidak di manggo di kiri ayo
pantine aja enak kabeh nak wis saiki sudah anak loro lanang-lanang cacahe. Ya toh, umpama kowe nyambut gawe sedina rong dina sesasi, paling biasane biyen ora ada apa-apa. Perlu duwe tanggungan. Lah nek saiki wis duwe tanggungan, duwe anak loro cacahe iki nyambut gawe. Golek sandang pangan supaya kena kanggo nyukupi anak loro kan arang Joko Jabul karo Kaki Jabul. Ojo nganti kekurangan sandang pangan. Ojo nganti kekurangan kebutuhan. Kula nyambut gawe apa wae sing bakune barokah halal. Kaya ngono kae. Ini ya. Piye? Nek sakjane aku mangkat cabut gawe ini. Mau ngapal takon karo Takon perkara apa? sapake bocah kok kalau jatuh kuning iki sapake apa ada Janur kuning pinangka nek wong Jawa sekarang telan sarana. Dikalungi supaya bocah iku mau selamat. Janur kuning janur pinangka cahya. Cahya ngersiki ati, ngersiki batin, ngersiki pikiran. Oh iya. Kuning meningake rasa, meningake cipta. Mulane janur kuning senajan rupane darah, nek Gusti Allah Taala iki jabai ora kurang darah. Iya iya. Iki kanggo syarat lan sarana supaya bocah iki bisa akhire dewasa dan bocah sing migunani. Tumindak kang apik, tumindak kang becik, mergo nur cahya. Cahya iki sifat daging ati padane pikir. Ora wae kaya ngono iku wedine lan awine kabeh. Nek soal ngono iki Piye? Nek satu aku makan kesenal. Pesen perkara apa? Goblok nek apa-apa saja ora bisa komunikasi iso nyetel sing segala. Wah, aku. Engko jadi ketemu dan aku nih. Bertekan bila ini bukan itu, waktunya itu juga sama abang kafe dulu kalau sama kaki lebih ya. Terus dengan kafe ada berjadi kalau ini mau aku dulu. Nah, kalau aduh anaknya aku. Kabeh apa sing dataturmu bakal tak isolake kabeh ya. Putramu ning omah tak pelane tak bulung lae. Nah, Ya tau mbah, kok dadi bocah sing apik lan apik. nah saya kalau ini itu atau sekolah. Tak sawake kabeh piye.
Aku
Kowe iki dipercaya karo kakek biyen, kancaku sedulurno. Lho kok nganti ocak saka omah, kowe juranti. Ngene iki nek kakek biyen nyambut gawe wis bali, tekon anake loro sakarone kasunyatane ning omah ora ono. Kowe ora wong kok didukan. Ya, saiki aku eling. Nalika kakek biyen arep nyambut gawe wis pesen karo aku, wong ora wong omah ono beboyo. Aku kudu jeneng omah kaping 3. Dene tak sebut sini. Mesti dari hati ini merosot dari awal nyambut kamu. Kabeh apa sudah diambil kakek dia kata esok kakek dia bali kakek dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, mergo isak june ati ku kakek dia. Kowe juru sawetara sepen kowe nyambut gawe ning kasunatan kowe iki bali ana omah. Apa yo kirane atimu merosot to? Ini lagi ya. Iya. Banyak bener sebut pakai ini saat ini nyambut gawe kali kayak kudu bali tengok Mas ya. Lah kula sok ngomong iki rasa. Omah yo apa wae atine ngomong ning Rasa. Lah iki mesti ana to takon bisa jane atimu. Yo bino kok kali kowe tak undang takon. Mesti ana sebab lan sebab. Sebab bisa pakai ono apa? Yo ora jenengake ana ing rumah tanggamu lagi. Lah ngono. Nalika kowe aku mbok pasrahi marang putramu loro. Joko Jago karo Kang Jagur sedulure papat. Iki mau yo perintah kok Joko keselamatane putramu Joko Jagur karo Kang Jagur. Nanging kasunyatane dina iki putramu sakarone ilang saka omah. Lah ini kamu loro ki kamu ya toh sedulur papat lho ora padha. Ayo saiki karo aku budidaya. Abre putramu loro bisa ketemu bali maneh ora omah. Kowe karo aku jumaka. Nyuwun marang kersane Allah Subhanahu wa taala lan uga sedulure papat diperintah kon mutat disenoi supaya dhewe ngerti sapa sejatine sing iku marang sedulure nang Joko Jagur karo Ini lagi ya. piye kaki. Yo pakai dikasih lagi bener. Nek yo ana terus sing kae kono yo ngono ning watu ngono. Atase butalo kepiran dilo dijogo kene bae kok. Lungane terus apa to ngerti ini. Wis bapak aku cepet meneh wae. Iki bacot-bacotake mos kirina. Ae wah dari kaki lagi ya isine padha gedhe padha padudot. Terus aku koyan ya. Yo iki ora padudot ayo budidaya. Ae tak asih iki ditetap Kowe karo aku ora mungkara ora padudot lho kaki. Ya. Ayo sedulure kan wis sisih meneh. Oh jadi enak bocah iki bisane bali kate ora sawangan kowe kudu bisa nomake maune kowe sing tangga rupamu nek kaya ngene ger tak kira ora bakal bisa sebab ujungku lebih rusak kono kali dalan iki drobok salah tak kira ora padha bisa kowe kasih dikoro tasonake karo awak mundur kowe sing kaya dhewe terus bisa nyawi bisa nyatu kalau sing itu kata ora kasuan angkat ayo Dadi ana kasunyatan. Sawise sedulure Romo Joko Jagur kaki Jagur pokok ngopati anane dhisik ning kasunyatane bali-bali Romo Badan lewat kang iki.
takut gue kan zaman Jawa kaki diatur ora iso. Malah bali nunggu badan kiwas sing gedhe kantor kita karo pancen iki ya. Nek pancen iki bocah bisane slamet sok metu. Sawane juga bali ki ulah bonono. Ono kasunyatane kakek dhewek kewan kang gedhe ning pangarepanmu, kewan sing gedhe islah gedhe. Iki bisa mongso menungso nek kalamun menungsane ora gelem ngariak. Ora nek ing ana ing papan kene wis ana ing pangarepanmu, coba takonono. Jangono sing kanthi gamblang kanthi cetha terwaca, aja nganti nuwuhake wong bangsa kanggo takon pinakon marang kewan kang gedhe. Mergo kewan iki bisa tata jalma kaya manungsa lumrah, ya toh. Mula sawetara aku tak ninggalake ing papan ini, aku tak nindakake pakaian sing dulu rampung pakaian tak rampungake iki. Tak nindakake terus selamat kanggo ngadepi marang kewan kang gedhe. Ini kata dari kewan itu motor tubuh orang itu kewan kamu ada semua dari kewan berbeda. Neta sawang berbagai tempat abadi tangan satu dulu kudu rawu kudu juga. Najan nopo kudu kewan. Produktivitas ada oleh juga kayak buat kuasa juga. Dan nanti terus orang kuasa tak jauh nanti orang kuasa berbeda. Wah ini yang disebut dulu yang apa diri warna semua jadi apa tidak tahu kok bersama aku ya apa bekas itu kalau wah bekas itu saja nah tapi apa yang wanita takonan Bismillah bila kado tinggal dari sering-sering kamera nonton misalnya aku tuh sak DPR saat dulu yang mereka gagal kalau diri lama itu nek pancen itu tak semua bersama sapa dipindahkan kalau dari aku kaki gawe ya wong ambil kalau salah coba ketika baru kaki lagi kita pun buka saya nek pancen di papan dulu nek duwe jeneng dulu sapa nek bisa ngomong mau jakan itu aku kan gak kepala kepala tuh jagat dewa pangwasari Gusti kang jagat ayo jagat itu tambah kawan aku kakak jeneng ngatur tapi salah ketemu iki kenal nek iki katur agamu mau dibayar jajal rumake kuping mulai nomor satu yang penting itu aku sangat orang samu itu karena sih ini bedara kroyo bagi wujud kasih nanda gambar yang bilang ini kok sih bikin bedara rupamu dibilangin anak orang itu watak kewan kamu bedara kalau pitakonku gue jawab kami bikin bedara satu itu kan itu mau susah tersebut awet aku bikin bedara jawaban dilakukan kaki dari berbahasa kiri tapi karena aku berangkat ya belum suwe anggota udah nanti tempe malah ekonomi soal papan di kami nanti tak boleh tekan di direktur tak tahu aku coba kalau itu bisa dibuat lagi tugasannya kok peduli itu amal-amal masih kamu menakut orang juga lagi kadangnya malah gue gak orang kalah sing tak dawuhi dawuh aku juga drama lagi. inilah bahasa Selawi. Oh, nek suwe debono sing iki dawuh aku. Aku gak bumi larai. Nek ora bumi apa, nek ana ceritane kaya apa. Ayo. Ngono to. Yo, aku nalika isih cilik jeneng kula den wong kang jaya panutan wong saka Indonesia. Aku tuh pusat kosong, sak sekretaren, udah sak sekretaren, ganjel kayak jadi pikir malah udah jadi modo. Mau sak belum aku duwe Pak Joko. Yo, kui aku emban gawe gusti pun gamal luar oneng kalau doyo.
Dewane gandung kapiran marang Kesman Layu Dewi Sikarteji. Iya. Putrane Prabu Kesma Jayamurti ora iki putraan. Jaluk kudangan betul ketemu wong Joko tanah Mesir. Rene aku dadi sayane orang iki lho daya. Banjur aku ya dipati. Orang Mas Kedung Maglen. Nek kowe dipati betul. Tiba akesir bikonondo. Wewe putih bulu-bululing. Sekap rekutu-kutu warna togo. Jen priprayangan gendruwo. Kakak bul-bul panas patu. Terjadi wong. Pada lumpuh dayani. Oleh ini mengaku nedak semua bersih madu. Dan dorong disubari di patu belakang. Bisa milih perang catur sehingga perang kupuh. Wah ini di patu betul. Bisa berok penghapusan goreng sak gelingan. Banjur rambut kelingan yang diwasit dewa rambut baju madu. Kue besok jadi sakit dewasa. Bakal meliput ewa kan gede. Bakal musim wong sama tahu. Ampret di pasar bukuan. Siap-siap ke pasar bukuan. Aku rabi jengke mau ngam Jawa. Nanging aku duwe jeneng Bathara Kala. Saya kira Bathara Kala betul ada. Kowe gelem kira Bathara Kala. Aku gelem jeneng Bathara Kala. Nanging aku njaluk cadah kala mangsa sing titise bapak dangan buka. Ora diparingi pira. Dek kos pun diwene ora. Wakeh. Rolas pun dibagi ana pirangan. Diparingi ora dibagi rong pirangan. Bisa pirangan 5 sing rong pirangan. 7. Bathara Ono apa? Renai kosono kue menggono diparingi masalah betul kalau teman-teman mata rong pirangan. Jadi ora itu kalau kita itu untuk diwakil jam kesasilan tahun si dicacari waduh kelompok kalau cacari itu dulu bapakmu lalu Kenapa gitu? Aku tak dulu pakai singsak dan 5. Kalau menurut anak mau siji orang itu baik terus dari bocah orang nanti kue dari tidak ada rumah yang semuanya semua kau berbahagia petolek dulu diwakil Loro nih, Bok Nono ngagam dan lutut aku dan aku akhir kue dari tidak ada rumah yang semua terus nih Bok Nono nipis sama kasih gadi itu betul kue dari tidak ada rumah yang semua Papa teh Bok Nono ada orang putih orang nampak rumah ngasihan jalan rubuh kue dari tidak ada rumah yang semua nah ini kukasan kapit 5 siapa ini mau Bok Nono ngerti lagi barangnya bisnis sini tak betul di sini ini karena sih bocah di luar itu beda tidak ada ruang saya berapa itu mau sampai tangan sudah dari rumah ke dunia tidak ya saya aku dari dunia loro saya itu tak terima kasih siap berapa itu kalau pun orang dana alimon tak cari kok lanang kabel karena sih hektar 25 tapi wajib dibuat semua itu udah jadi pertanyaan dulu ini harus dibuat atau bisa loro nih kalau pun dana alimon wedok kabel karena sih dari bahasa singkat tapi wajib dibuat sekarang jangan ngomong kapiter tahu nih kalau pun dana loro wedok kabel karena sih dari kebang si pasar tapi wajib dibuat sekarang jangan ngomong kapiter papa teh bono makan karena kena tangan dalam kuto nang pasar ini wajib dibuat kapiter 5 berapa 5 nih kalau mau dana loro lanang karo don terus dari bocah ke dono begini ini wajib dibuat jangan ngomong kapiter 6 kalau mau dana telu wedok lanang wedok terus dari sindang habis pelacuran wajib dibuat sekarang dah ini kukasan kapiter sekor itu kalau ada anak loro lanang kabeh terus sing dari guru belawan wajib dibuat sebenarnya saya ini jeneng apa iki ana bocah lanang loro tak masak yen kok ala-alanya kowe dadi bapak siapa sih ada pernah saudara nada suatu suara ngobrolnya menurut tangannya malah saat saya berdua masuk pasal itu bener kabel tamu kabel atau dua kalau kayak jebul ini lali wajah waspada aku kan jadi kaki lebih memperkaya rambut aku ini rambut ini tak berapa kali sebab kali
sebagai akal lagi itu ada aku ngaku kakek dia ketika aku pertolongan sebelah berkau jadi mana pengen kawan aku berapa kali saja suara mukul lagi mentah semua apa ini apa ayo tawa itu dulu zaman yang bilah ya semangat kain jaga di sini awang-awang saya ngomong aduh lalu itu aduh wetan atau pulang ya anaknya berkat gede si foto di bodi jim cita-cita akeh keluar gede akeh keluar galak nanging alas kedua mas yang lo geger orang betul tutup petangnya bagi orang padang tutup padangnya nino orang lindu sedang kabeh itu sekap ini kutu-kutu orang turun serat hujan kemudian sebab orang pengawalan di jibong kami jono kaya bongkaran par desa orang orang sebagaimana mapakan nanging orang salah sampai sebagai bawah dulu sewani mapakan itu bawa kami jono siapa yang semua betul ya kayak mungkin lah aku usir di aku di bawah kami jono ya barang aku nyelesai toko dulu itu ngandake kamu di bawah kami semua kayak orang kuat wajahnya kan ini kalau salah gini memang ngandake wong loro suwan kali itu ane lho semua kae ora betul betul kan betul pawan ya oh kowe to lah sing bisa njupuk kok aku ning sak dolanan sapa kan ora sing betul kan betul pawan ya lah sing awake jeneng Bathara kono ono asale di kami dulu kali Bathara sing jenenge betul kan betul pawan ya betul ya lah sing awake dadah rumangsa titisnya bapak ibu kota beneran siapa kan? Orang selai semua kasih balik pasar wata saya pertukaran kawan ya. Ini kita komisi Ya, enggak boleh itu. kalau bocah lain anak loro, wes ganti mama satu. Terus pun yang bocah dia tidak dulu. Kalau jebul tak ini mulai kawulan nanti muka saya jebul ini lari tenang. Wadi-ade utau jadi itu. Pasal itu bener. Karena ada bener lah kesempatan pakai bukan saja kan dari bapak itu sudah mikir bukan kawes orang itu lain orang mana kain yo kita awal dari satu siapa hai jadi betul aja dulu terkait apa tak pokok begini masih nomor satu kain bukannya awal baca tolong tak pergi atau apa besar besar hai jadi betul diri orang kain diri sih hai dibuat apa dulu Ya, tidak betul. ye Syak tinggal kali benar saja. Syak itu aku tapi apa jempol bocah sing tak mau semua anak makan. berbahasa lo berjaga dan percaya pada bahasanya dari para tuan sebab aku sementang HP untuk saat itu tanya Ini ya, senajan bocah-bocah mongso dibantu dulu. Orang bisa kalu, sih malah menesak dunia. kewan dari ini orang dicek oleh bapak kewan orang dicek bukan ini mungkin kelas kilo orang kelas dari bahasanya tak kebenaran itu ada aja kau tangan soal malah kedua kau kemang-kemang itu juga ada atau lebih waktu sebab budaknya tak kalung ini jaga loh jalur ini jaga ini kayak berbahasa kita bisa selesai contoh kan kedua jaga ini betul orang ini setan ada dari sejarah tadi salah seperti lagi nah jadi dia menggodok kok kabeh kalau ini terkait sama kami kita bukan salah waktu dibagi aku jalur ya utai sih betul dalam kaitan itu jalur aku Oh, tadi ceritanya kue jalur utai jauh. iya Tak sagu bagus nanging ayo aku di penjalur. jalur apa juga Yang pancen ki bisa ngujuti rogo kantilan sokmo kanti didosok diningkai kebolos itu wah kata otak jadi situ mengalir rodo wah rodo telah jatuh di bawah bisa memakai kawan dari bawah aja jalur nanti ini rogo kantilan sokmo kalau itu cewek asal kue keras lain batin tidak dulu sih tidak itu apa aku apa kue rogo kantilan sokmo sih kemudian kebolos itu hati nopo oh ini dari itu apa sebabnya berkala-kala kok jalur rogo kantilan sokmo kanti didosok diningkai kebolos itu ibu mengerti sih supaya
kanggo nyuceni badan senengane Joko Jagur kaki jago. Sing supaya bocah kuwi pitu gawe wolanan wadon Iya. tekun Indonesia agamane. Amin lah. Ana ning gone pemerintah. Sing supaya bocah kuwi dadi bocah sing soleh lan soleh nang Alhamdulillah bilang amin loh. Tak salam untuk orang itu yo kayak zaman itu jorokone ayo ada ini tayo kabeh iki bedone ning iki rupane lek ning bedone yo kabeh dulu bilanane bukan apa tahu iki orang ngono aku salah gumun aku kaget deh ngomong bocah apa dibilang resep ya mendo jadi pilok sudah ngomong tak hanya ini sama perempuan apa sudah resep ini juga saya ungkap bocah sini ini kamu sadar juga ada setelah ada protokol ngomong karo aku tidak dibongkok sedang hati nalika anak hilang saka omah lunga saka omah malah iki Bali jebul didekake karo protokol lah ngomong seseneng hati ngomong rasane hati ngomong lah iki iki kok bukan ora kurang pikiran saya lanang ada sudah ayo ini Pak Ane buat lawatan ayo sudah CKP kanggo kanggo ya tahu tak udah isan lah yo kita dari sisi Indonesia tunggu cenak ning pasar kudus lunga dene sawe apa anak lanang loro rupane bagus besok nek gede pinter karo wong setengah tiga bertorong kakek gaya yang habis itu jadi piting kulit bawah jajan ayo piting jadi di mana gue bertorong kabeh ayo padha tahu jutaan ayo wis tak uji mosok bareng ayo ngono tahu ning kepake dina malam suwan ketuk main kurang wae aku kaya dino malah wong ora ngetok dulu bapak ali letake lagu ukur dulu ngetok mbok menawa kali dalan iki tak etok lunawani ganggu Casi ibu saya. Saya bisa ibu saya. dina iki rene kepethuk karo aku
tak kau janji mek dibuka kabeh para pamit rawuh ora dalem bapak ali kita. Ayo janji rawuh. Lah, tiba-tiba betul. Training aku dijaluk lan penjaluk ngono kuwi bisa menjudi. Nek kene boro-boro bakal janji kawanku. Iya. Mulai wektu dina iki aku ora bakal wani mencak-mencak bumine Joko Jarwo nang kaki. Bagus. Sing kabeh kutu-kutu Waranataga. Jepri prayangan gedruwo. Entek-entek bel-bel panas pagi. Kuwi bolone aku kabeh. Kalau menono siji lan sijine sing kepengin ganggu Joko Jago lan kaki jago, aku sesagoh malah nyanyi kejaba saka kuwi aku bakal nyampurnake sengkala-sengkala si manggonono iki blat papat sing sok-sok ganggu anak putune bapak tamu buka tiba-tiba sepisan yen ana sengkala-sengkala wetak ditulak saka kulon bali mangetan yen sengkala-sengkala kulon ditulak saka wetan bali mangulon yen saka kidul ditulak saka lor bali mangidul yen saka lor ditulak saka kidul bali mangalor dadi tengah kosong papan panggonane Joko Jagur kaki Jagur sak keluargane kanthi diseni bapak daman beko dibantu tak kira paripurna nggo matur aku iki mosok kaya nerak njaluk papan padung aku lan omben-omben aku dibantu mundur ana apa papan akhir untuk tak bae masalah wong awal yo lebih santai janji sabar watan iki anggone beberapa bapak ali aku sak korban selamat aku kok bocah sing sunatan esuk moga-moga enggal mari lagi orasi pabrik wene dalam papan panggonan soto kenyala itu kula ana dagang rayoke panggonanmu iki dak kejangan radi atau makanamu rawa sedo ben-ben aku bali rumah seturan ning kosok perkara karo perkara kula sadare kowe aja pati-pati kulir nek ngono te aja ngantek saka wetan aja nganti kulir nek isih nang milir nek tak kabeh anakmu kuwi bapak dadi kok wis agak atur awak dhewe dina iki nek ketemu lagi susah balen papaku ae jaga papan terus kae susah sisi bareng kawan kabeh aku cari kembang jero
Moga-moga di Pangapunten malam Allah Subhanahu wa taala. Jadi KPK-ipun iki putra-putra sampeyan paling mustaqim senajan sadangane sing sak dina dino padha karo jiwa-ragane putra-putra sampeyan. Niki mangke dikubur di Pendem wonten ing larase piyambak ditepuk cara Jawa wong iki adat Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora mendelan ora kubur sandangane putraku sakarone aku mendem yo iki sekalane sak keluargaku moga-moga dibidhai Allah Subhanahu wa taala paring selamat awal akeh boten wonten apa-apa. Moga dipun tindakaken. Saran sarono kok kanthi ora wadate lho tegese lho. Alhamdulillah kadate Bapak Ali Bagus Warga kondolane karo karo mitra karo iki kali Oh, lah sing beras kuwi iki tegese sudah sudah neng pirang-pirang tahun sami dino iki dibangun hati anake. kembang setaman lho. Kembang taman asale iman bisa iman asale iman. Duit cilik aja tegese. Ini karena cekek sebelum kumpul kene ngarani iki wajib. Wajibane wong tuwa didik anak yang kawake sak panunggalane kanggo wajibane wong tuwa paling durung tak marang putra. Bisane sampurna lho. Papan sih. Ono godhong-godhongan telu cacah iku Kabeh kono sing video. Yang siji godhong ala-ala godhong apa-apa godhong. Kowe siji godhong ala-ala tahu yo boleh duwe kata karo bapak tadi. Ora godhong apa-apa ora tahu ngono. Sebab ono godhong ora enak sak beluatan iki nyambut gawe ora bener Pak. Oh, dadi kaya ono bisane sampurna lho. Papan sing godhong Saran-saran sing pamungkas kalau pendiri ana tutup sepisan pasok kedeng pakai silakan jampe ojo kurang ruatan tok nek ojo benih kurang lah iki kedhe tutup iki dine iki pindah kaca wong kono langsung singgah singgung ojo dilali-lali. Ya bisane sampurna lho. iki papane Cilik ana tutupnya saiki tak dibakar mesti dibantu. Kono suarane mak biar apa ora diri. jumbo kelantan-lantan Bapak Ali Bagus Warga dan ini kan bikin pramutasuk kapan aku bisa ngeluarin dari ini ojo kae anak lalanan ada betul pagi ini dibayangke berarti karena maknya Oh, dadi kaya ngono. Sadurunge pas kok ana kewane loro tegese. tegese isine dono lho Ana rino, kudu apik ana apik, kudu enak ana sugih. kudu ora duwe Lah iku tegese donya. Ada sing sugih aja rino karo sing rapi. Sebelum bojone aja meri karo sing sugih. Mergo kabeh pati rezeki iki sing bagi bisa wonten. Lorene bumi iki patruatan wis rapodo. Ya Allah mungkin dibatutake ana apa sisi sulapa. Warga wae sisi selawan nimbang ning karang. wah terus besok dia ya Terus alhamdulillah lancar. Kalau bapak ibu kadang butuh karo putri makaten paripurna ganti. Iki muga panjatan mungkin wonten kegiranganipun. Terus sak rombongan para bung tomo nyuwun agung ing pangapunten ingkang ageng. Kula mung kasih wabillahi